Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kunta la tuhda ila sahibika illa idza uhda ilaika wa la ta'uduhu illa idza 'adaka. Fa hadza akhlaqut tujjar. Fahum ma yu'tuna syai'an illa bil 'iwad. Al ihsanu ila man asaa ilaihi afdhalu li'annahu yadullu ala kamali imanihi wa ikhlasihi wa quwwati yaqinihi wa qahri nafsihi. Dipun ngendikaaken bilih idza kunta nalika awakmu ngawehi hadiah nonggone kancamu, tapi illa idza uhda ilaika, tapi nalika kancamu mau paring hadiah utawa awakmu ora ngarah niliki kancamu kejaba kancamu niliki. Fahadha utawi iki ku akhlaqut tujjar, iku akhlake utawa kelakuane pedagang. Pedagang itu piye? Fahum mayutuna syai'an illa bil iwad. Pedagang iku apa? Wonge ora ngarah paring kejaba ana ganti. Iki nek jenengan iki cara ngono kok umpama apik karo wong sakwise wong ku apik, berarti iki jenenge akhlake apa? Pedagang. Padahal al ihsan ila man asaa ilaihi afdalu. Apik karo wong, lha iki sing abot iki. Apik karo wong sing ngeleki awak dhewe iku afdalu. Utama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau maning kono sampean niku ana wong nyalon lurah tetep pilih senajan ora duwe dhuwit. Paham yo? Dadi aja dadi pedagang kabeh. Pedagang ya ben dadi pedagang ngono lho ya, dadi ben. Tapi iki akhlak Kanjeng Nabi nggih. Wong apik karo wong sing ngeleki. Wong mau berarti afdhol. Sebab apa? Li'annahu yadullu ala kamali imani. Iku nuduhno sempurnane imane wong mau, lan ikhlase wong mau, lan kuwate wong mau mekek nafsune dhewe lan meksa nafsune supaya tunduk karo awake. Ya wa qahri nafsi. Dadi nek jenengan nek kepengin roh akhlake apa imane iku kamal. Imane apa sempurna. Maknane piye? Maknane sampean iku kudu apa jenenge iku ngapiki wong sing ngeleki awake dhewe. Kula wingi tengene Plumbon niku kono cerita ya bahwa sifat kamal sempurna iku terdiri dari dua perkara. Siji jamal keindahan, nomor loro jalal keagungan. Jadi jenengan iku umpama diarani sempurna iku mergo siji sampean iku ya lomo, sampean iku ya gagah. Ngono cara ngono. Ya lomo ya gagah. Wis pacake banser senengane lomo. Angger ana wong rono mesti diwehi kopi. Iki ya gagah ya apa? Indah. Lah kowe ngene iki ku angel. Ke sampean ngene iki ku angel. Mergo awak dhewe duwe Gusti Allah iku jatah sing ora iso ngukrek-ukrek. Paham nggih? Jatah sing ora iso diukrek-ukrek. Nalika wong umur 4 wulan. Iku digaris karo Allah. Iki sok bakul bubur, iki sok nukang, iki sok tukang las. Ngono. Dadi wis ora iso ngukrek-ukrek. Kemolak-malik kaya apa ora iso ngukrek-ukrek. Angel wis. Iki sok tawak irunge pesek, ora patek gagah. Ya wis, piye sampean? Padahal sampean kepengin sempurna. Sempurna iku nek sampean duwe gagah ya lomo, ya indah. Tenggene napa niki? Tenggene Muqaddimah, nek boten kalian, kitab Nasaihul Ibad. Salah siji sifat kesempurnaane Gusti Allah iku nalika wong duwe ngilmu. Nalika Allah duwe ngilmu, ora bu. Dadi nek sampean ora gagah, sampean ora lomo, sampean pokoke irunge pesek, omahe elek, wis sampean ora duwe kegagahan blas, ora duwe indah blas. Mula sampean tambalo sifat sempurnamu kelawan ngilmu utawa kelawan ngaji. Iki jenenge sifat sing sempurna. Saiki wong iku diarani sempurna, iku mergo duwe apa jenenge iku, indra, apa? Duwe panca indra. Panca indra nek awak dhewe ya mok lima nggih, mok lima tok. Tapi nek Mbah Salim ana 6. Iya, ana 6 lho. Mergo ana rasa, ya ta ora? Panca indrane ana 6. Nalika ana wong budhek tapi isa-iso nyawang, berarti ora patek sempurna. Berarti nek ngono ngelmu iku iso uga lewat pendengaran. Ngelmu iku iso uga lewat sawangan. Ngelmu iku iso uga dengan iki napa, perasaan iki lho, nyekel. Sama nyekel bengi-bengi mripat peteng, kuping budhek, nyekel rasane kok kaya gedang. Bentuke rada empuk-empuk saithik, ana kulite, berarti iki paham nggih? Jadi ngilmu ora kudu sampean salah. Nganggo perasaan. Nek Mbah Salim diterawang, oh ngono ya, iki Nagadine nang kidul, berarti kudu ngono dong. Lah nek sampean gandeng ngene iki, gandeng ngene iki, berarti ora sempurna. Berarti nek ngono wong iku nek kepengin sempurna imane, iki nang kene ala kamali imanihi wa ikhlasihi wa quwwati yaqinihi wa qahri nafsihi. Kowe nek kepengin duwe sifat sempurna, imanmu sempurna, ikhlase sempurna, ngekeng hawa nafsu ya sempurna, wa qahri nafsihi. Sempurna apa iso meksa hawa nafsu? Berarti jalan keluare nek awak dhewe ora gagah ya ora lomo, apa golek ngilmu, tambal karo ngilmu. Kula niku pun sering mutar matur bolak-balik wis. Wong iku ora kena sombong. Wong iku ora kena sombong. Jadi wong senajan wis apal ing dalem apa iku jenenge maca rotib, wis apal maca Quran, tapi tetep kudu maca Quran. Supaya apa? Supaya mripate ya maca, kupinge ya maca, tangane ya maca. Supaya kabeh panca indera iki kanugrahan sempurna mergo entuk ngilmu Al-Qur'an. Ya. Jadi nek jenengan kepengin sempurna imane, ikhlas amale. Ikhlas itu ya ikhlas, bukti sampean ora butuh diapiki wong sik lagi ngapiki. Sampean ora butuh dihadiah wong lagi ngadi, ya sampean ora butuh ditiliki sik lagi niliki wong, gak butuh ngono. Nek sampean panci sempurna imane, sampean tetep niliki wong senajan wong mau ora niliki awake dhewe. Wis iki sempurna. Nah iki angel, Mbah. Modele saiki modele buah modele nggih. Nek buah ya bu. Ngono. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajara akhahu sanatan fahuwa kasafiki dami. Sapa wonge sing hajar iku apa, Pak Haji Kohar? Apa jenenge? Apa? Hajar gak mesti iku wong nyapeh nyapeh nyapeh. Apa jejer basa Jawa apa nyapeh iku? Eh? Ya nyapeh ya. Sapa wonge nyapeh kancane dhewe setahun? Ya kowe nyapeh kancamu, ora mau takoki, gak mau WA ya, ora mau WA, gak mau takoki, gak mau apa meneh mau punjung, ora ngarah ya, ngendikane Nabi iki. Wong kok nyapeh kancane setahun, iku derajate padha karo mateni wong mau. Nauzubillah min. Ya, hati-hati kowe, ayo. Kamu saiki kadang nang desa iku pilihan lurah tahun iki sampai tahun ngarep iku isa ora omong-omong. Wong kok iso pengen nyapeh karo wong setahun. Ngendikane Kanjeng Nabi, fahuwa kasafiki dam. Wong mau berarti padha karo mateni wong mau. Nauzubillah min. Mangkane wong panci Islam wis ngono iku. Islam wis pokoke Mbah Mun ku pokoke intine ngene. Uripku iki saumur-umur ngempet, Cung. Umurku ki saurip-urip ngempet. Ya wis, pokoke Islam ku mulyane ya ngempet. Nyawang kono ya diempet, nyawang kene ya di wis ngono ae. Intine ngono, wis penak wis ya. Sapa wong sing iso ngempet ora bocor, wong mau bakal nemokno bakal kepenak perkara sing digoleki. Sapa wong ngempet ora bocor, yekti wong bakal selamat, bakal entuk apa sing digoleki. Tak contohno saiki pakane rasa iki bakul apa ini? Bubur ayam. Saiki numpak apa sampean? Sepeda motor apa mobil? Dirangkas mobil ya. Saiki ki sampean bayangno. Mesinmu iso mlaku mergo rapet. Mesinmu iso penak mergo rapet. Banmu iso ditumpaki mergo ora bocor. Jajar bocor, ayo. Ora ngarah iso mbakul bubur. Ya. Jadi maknane nek sampean ku iso ngempet ora bocor, sampean diunek-unek elek, ya wis empet nang kene. Ya ora usah mok tokno. Iku iso ndadekno apa sing mok tuju iku dikasilno karo Gusti Allah. Dadi wong ngempet nang donya iku ya ngempet panji sak wong panji, ibarat wong donya iku cara wong panen iku, cara wong bakar jagung iku ya mung bakar jagung, urung sampai pa. Dadi engko panene ya nang omah. Nek nang nggone sawah paling mangan pirang ler ngono ae. Esuk panene nang omah. Maknane wong ku nek nandur telo wektu rendeng, engko panene wektu ketiga. Iki sampean saiki ngamale wektu nang donya, sok panene wektu nang ngene akhirat. Wis sempet ae lah wis, beno lah wis ya. Ngono ae lho. Gagah ngono sing gagah. Ya juzu hajru muslimin duna salasati ayamin fa in zada 'alaiha fa haramun kama warada la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa salasin faman hajara fawqa salasin famata dakhalan nar. Naam, yajuzu al hijru mutlaqan idza kana li gharadin syar'iyyin ka an kana al mahjur fasiqan aw mubtadi'an aw yakhaful hajir ala dinihi minhu kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam hajara Hilal bin Umayyah wa Murarah bin Rabi' wa Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhum wa ala hadha yuhmalu ma waqa'a min hajri sahaba wa tabi'in ba'dihim ba'dah. Naam, la yajuzu hajrul walidaini wal masayih mutlaqan ay walau lahdatan. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge ndek mau setahun, sapa wonge nyapeh koncone, ya justru oleh ya. Oleh wong nyapeh kancane ku mung 3 dina. Oleh wong nyapeh ora WA kancane mung 3 dina. Fa in zada 'alaiha fa haramun. Kok lamun iku engko nambah sedina, berarti 4 dina. Iku wis haram. Mergo ketika Kanjeng Nabi, la yahillul muslim ayyahjura akhahu fawqa salasin. Mergo wong muslim iku ora kena nyapeh karo, ora kena ngeleki kancane di atas 3 hari. Sapa wonge sing nyapeh kancane 3 dina terus mati, famata, dakhala, mongko mlebu sapa man, annara, ing neraka. Naudzubillah min. Leleke sampean gak roh kapan matimu kapan. Kejaba sampean duwe hitungan Jawa, ya. Hitungan Jawa kan roh matine kuwi jarene, ya. Dari Mbah Salim, ya. Sampean gak roh matine. Mergo mati ku rahasiane penge, gak roh matine. Mula nek gak roh matine, apik karo wong. Wis tiwas sampean iku ngibadah kenceng tapi nyapeh wong liya luweh 3 dina, entek ngamalem. Dakhalan nar, mlebu neraka. Ya Allah, masyaallah, ya iku hati-hati. Mergo zaman Kanjeng Nabi tau nglakoni ngono. Tujuannya apa? Sampean nyapeh wong iku tujuannya apa? Nek panci sing mok sapeh 3 dina iku ndekne wong ahli bid'ah utawa fasik. Ahli bid'ah iku wong ngajak senengane iku nek ketemu iku ngajak mitnah, iku jenenge ahli bid'ah. Jadi zaman ke kapan ketemu ora ana liya kejaba ngajak ngrasani wong, pamane ya. Lah iki mau sampe gak apa-apa. Utawa sampean iku nek sampean ketemu karo wong mau ndadekno agamamu rusak. Jadi sing sampean ku imane wis apik-apik ya, kena wong mau akhirnya terprovokasi. Sing asale apik dadi elek. Lah ngene iki sampean oleh apa jenenge nyapeh kancamu nek tujuane kaya ngene iki selama tiga, tapi bariku aja mbok sapa, aja mbok sapeh. Mergo awak dhewe gak roh sesuk iku ape ana kejadian apa, awak dhewe gak roh, kabeh nggone Gusti Allah. Nggih niku. Kaya ngono kuwi sing tau dilakoni Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat, tabiin nang lakone mau 3 dina tok. Tapi tujuannya supaya agamane dhewe gak rusak utawa awak dhewe dadi fasik mergo ketemu karo wong sing mau temoni mau. Nggih, niku carane. Naam, la yajuzu hajrul walidaini wal masayikh mutlaqan. Tapi kowe nyapeh wong oleh 3 dina. Tapi kowe nek nyapeh wong tuamu karo gurumu, la yajuzu mutlaqan, haram mutlak. Kayak wong tuamu pamane njaluk mangan ora di njaluk mangan iwak pitik ora duwe iwak pitik. Terus kowe mau uring-uring ya. Terus mau pedhot, terus apa mau sampai. Iki kok sedina nek ora 2 dina, sak jam nek gak 2 jam wis dosa wong. Ya, ana. Kula niku tau ngaji ya, ngaji. Lho ngaji sing ngaji lho ngaji lho ya. Ngaji ya ngaji. Saya ngaji iku nyeritakno apa ndekne ngerasa tersin. Ana ta ora ngono niku? Kuwi malah kene apa kowe? Lah terus ini nyapeh aku. Lah ngene iki gak oleh. Lho wong ngaji kan nyeritakno iki apik, iki elek. Contone kaya ngene wis. Lah kok mau sapeh. Lah ini ki la yajuzu. Haramun mutlak. Haramut. Jadi ke nyapeh kena karo kanca, kejaba karo wong tuwa lan karo guru. Karo. Apapun alasannya tidak diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi biyen iku sok iku ana kawula, ana budak karo bose, anak buah karo bose. Tenggene akhirat, delalah iku bose manggon sak ngisore anak buahe. Jadi cara mono iku. Piyambake iku manggon derajate anak buah luwih dhuwur timbang bose nalika nang donya. Pun nggih. Mari ngono bose iki protes karo Allah, "Mbah. Dene jaman nang donya iku dadi cekathekku, Mbah. Dadi apa? Dadi apa? Budak, kok dadi anak buah. Lah kok saiki dene sak dhuwurku ku piye ceritane?" Apa jawaban Gusti Allah? "Mergo anak buahmu iku raketang cilik amale, ning nganggo nglakoni sunnah-sunnahe Kanjeng Nabi." Jadi sunnahe Kanjeng Nabi ku ibarate koyok mutiara sing paling larang dibandingno karo apa jenenge, karo perkara sing ana regane. Jadi wong nglakoni sunah ya, wong nglakoni sunah iku maknane apa? Padha karo wong apa duwe mutiara sing paling larang dibandingno perkara sing ana regane. Sithike nglakoni sunah iku padha karo akeh nglakoni amal sing ora nganggo sunah. Dadi kaya contone ngene. Sampeyan niku upamane mangan. Mangan, Kanjeng Nabi iku biasane nek ape dahar iku nutul apa jenenge iki? Nutul apa jenenge? Garam. Ya, garam ya, garam ya. Garam ditutul ngene ya, ditutul tul. Jaman ben ngono kan, ditutul terus tinggal cethak. Iku sunahe Kanjeng. Ya ana sing manuk gak ngono. Ya sangger bismillahirrahmanirrahim cewal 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 cewal. Lah wong sing nglakoni sunah iki sing nganggo garam luwih akeh pahalane, luwih akeh pahalane timbang wong sing ora nglakoni sunah. Jadi budak mau, anak buah mau raketang dene sithik amalane, tapi bener-bener apa sing dilakoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ngethok kuku. Jadi agama iku karek petunjuk Kanjeng Nabi. Iku sunah. Sampai ana kiai iku ora tau mangan semangka. Mergo Kanjeng Nabi ora tau dahar semangka. Lah saiki sampean niku mbah sunah ta ora iku ana nyekel HP, ngrekam ngene iki HP iku ana sunah ta ora iku ya. Terus numpak beat, alah yo gak ana sunah. Dadi maknane senajan awak dhewe wis nglakoni perkara sing adoh saka sunah, minimal ada salah satu keseharian jenengan iku sing mau lakoni ana sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mbah mangane, mbah dahare, mbah ngajine, mbah ketemu kanca, ngapiki kanca, ya. Lah ngapiki kanca sing ngeleki awak dhewe iku sunahe Kanjeng Nabi. Ya kaya dene mau ora tau ngawe rokok aku nek mau. Dene nang omahku tak wae rokok Samsu dene. Iki tak pamer-pamer. Ora blang lek Samsu, tapi nang omahku tak wae Samsu. Lah kaya ngono iku lho contohne Den ya. Jadi saya nang omahmu aja Samsudin ya ngono. Ya. Jadi umpamane agama itu adalah sunnah. Maknanya apa? Sampeyan lakoni agama iku apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Sithik ana iku sunnah, iku iso dadi amal sing paling gedhe, sing paling dhuwur, sing sehingga budak wae iso luwih dhuwur timbang bose dhewe. Bose dhewe mergo ndekne nglakoni sunnah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim.